Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Mas Gareng, Piye, Truk? Ah. Dik Bagong, dalem Mas. Ah. Leren sawetara ya, Mas. Mengko perkara lakon kena disambung meneh. Heeh, ayo. Ingkang baku ya kuwi ngandharake kajat utawa acara ing pahargyan bengi iki. Ngono, Truk. Ayo. Inggih menika masih dalam rangkaian pernikahan. Inggih Kang Mas kula, Mas Anjar kalian Mbak Puji Lestari. Anggenipun mbangun bale wisma mugi-mugi tansah atut reruntungan pindha mimi kang sarta mintuna. Ngono ya, Truk? Iya, Mas Garing. Ah, luar biasa. Hitungane awake dhewe ning kene iki nyaur utang. Lah iya. Wong nek nembusi wis suwe banget kok, kepara 2 taun nek gak 3 taun kepungkur. Ngono? Nggih. Mula awake dhewe ning kene iki nyaur utang. Iya. Wong jenenge ya mbiyen ki awake dhewe ya menangi pagebluk. Lah iya. Budaya-budaya pentas seni tradisi yang bersifat mengumpulkan orang, mengumpulkan massa, heeh, dibatasi. Lah iya. Ning awake dhewe bersyukure Mas Gareng lan Dik Bagong. Piye Mas? Ah, bersyukure saiki wis kembali normal, alhamdulillah seniman tanggapan kaya disok. Ngono, heeh. Plat AG dan AE utawa laladan khususe Jawa Timur iki ben bengi ana tontonan, ben bengi ana hiburan, para awan bengi, awan bengi. Sing payangan, sing jaranan, sing campur sari, tayub. Ben bengi mesti yen ndeloki ning handphone, ndeloki ning status-statuse kanca-kanca mesti wis do tanggapan. Lah iya. Mula bersyukur marang Gusti kang murbeng dumadi ya Mas Gareng lan Dik Bagong. Ha, Truk. Iya Mas. Ayo. Ewadene mangkono awake dhewe ya kudu berbangga dadi wong Nuswantara sing isih nyekel lan ngregem jati diri sebagai wujud karakter budayane wong Indonesia, ya ta? Ah, lah iya, iki wulan apa? Wulan Oktober, bulan depan iki bulan November, bulannya wayang. Kok ngono? Ayo no. Melalui Kepres Bapak Insinyur Haji Joko Widodo tahun 2018 telah mengetok palu November tanggal 7 dan 8 sebagai Hari Wayang Nasional. Kok iso diputuskan dengan Bapak Jokowi? Maksudnya iki biyen wayang telah diakui dunia sebagai karya agung budaya dunia. Ah. Tahun 2003 UNESCO sing mewakili pepunden dalang swargi Ki Haji Manteb Sudarsono. Jadi budaya-budaya Indonesia iki wis diakoni. Indonesia bangga dikenal di dunia luar oleh mancanegara dudu mergo apa-apane ning mergo budayane. Ya toh sing diakui UNESCO apa? Keris, wayang, batik, lan akeh meneh ning kuwi nak jane masih dalam lingkup kebudayaan. Oh ngono. Heeh. Mergo dengan budaya hidup kita akan indah ya Mas. Heeh. Dengan budaya hidup akan indah, dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah. Amin amin ya rabbal alamin. Ternyatane wayang biyen rikala semana era-era Nuswantara malah dinggo media dakwah kelawan para wali sanga, khususe Njeng Sunan Kalijaga anggone mensiarkan agama Islam ana ing bumi Nuswantara. Lah iya. Dadi wali-wali biyen ki ora anggerta, ya ta? Bungkuse apa wae monggo ning jerone iki tetep Islam. Contone ayo biyen ki genduren ning kuburan ki nyembah-nyembah kubur ning karo wali songo isine dadekne slametan, genduren dan lain sebagainya, mumuji marang Gusti, ndongakne marang arwah sing wis kapundhut. Oh ngono, heeh, kaya wayang barang. Punakawan ki ora ana ning India ki ora ana. Anane ya mung jaman Sunan Kalijaga para wali songo anggone ngripta. Oh ngono, heeh. Kaya punakawan, heeh. Hebat-hebat luar biasa, heeh. Mas Anjar, heeh. Matur nuwun Kang Mas awake dhewe. Heeh. Muga-muga sak rampunge ringgitan pinanganten kekalih Mas Anjar ugi Mbak Pujingga pinaringan momongan. Amin. Wah, luar biasa sowan komplit, sowan komplit saka Nganjuk Mas Trip. Heeh. Sanggar Astabrata Group matur nuwun. Ngempeke yom ngala berkah para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Srampang Mojo. Oh ngono. Heeh. Wah, luar biasa. Niki wau kathah pamundutan lumantar WA diselingi sapa-sapa. Heeh. Gara-gara raga-raga rasa sapa-sapa ya kuwi sing lumantar WA sapa wae. Heeh. Diwaca siji-siji Mas. Lah iya. Ah. Iki perkenalaken kula Mbah Wo Birata. Sugeng dalu Mas Akbar badhe nderek ngramekaken pagelaran ringgit menika badhe request gending Gubuk Asmara. Kangge masyarakat Srampang Mojo, guyub rukun suwun mangke nek limbukan Mas. Oke niki sampun gara-gara. Wah. Kula mirsani liwat HP suwun. Wah. Sapa truk Mbah Wo Birata. Wah. Oke, oke. Ana meneh, ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Mas Dalang saking kula. Wah, iki Tulungagung memantau badhe nyuwun lelagon. Wah, iki akeh men. Gelo lali janjine. Apa neh iki? Oh, iki bojo loro, Madiun Ngawi, tembang kangen, Lewung, aja dibandingke satru loro. Beyuh, kowe nyetelo kaset e. Ora apa-apa mamundutan ayo. Iki kancaku dhewe kok. Katur dumateng kanca-kanca, sayuk sedaya mugi andadosaken jampi sayah. Ugi titip salam kagem kanca-kanca Astabrata. Para kanca pengrawit, musisi, pesinden. Iya. Mugi dipun pinangkani matur sembah nuwun. Oke. Ana meneh ana. Iki oh iki kewajiban wo iki awake dhewe katone besok ya arep sowan mrene meneh. Ning Srampang Mojo meneh, heeh, ning tanggale urung ditentukan. Ngene daleme Mas Rama Srampang Mojo. Oh, ngono ah. Wis ketu pitungan karo manajemen sanggar. Ayo, heeh. Wis alhamdulillah. Wilujeng enjing nak Mas. Wah, jos ringgitanipun. Wah. Semangat selalu. Oke. Gemati niki sampun katur wau limbukan. Bu Semiati Blitar nggih matur nuwun. Dipinangkani ya, heeh. Sing kalem-kalem dhisik wae nggo pemanasan. Ngono, heeh. Ben rasane kecekel. Aku suwe ora ngrungokake langgam kasengsem. Wah, riptane Mas Bayu Aji. Ditanjake heeh nggo ngeling-eling. Heeh. Pelok, pelok, pelok. Heeh, bawa no kancane Mas Paris ki ditunggoni. Ayo Mas Paris, ayo nonton. Heeh. Bawa Mas, ayo. Ayo. Aja ndredeg lah ya. Ndredeg. Eh, ketoke arep rabi ya. Iya. Arep rabi ya. Arep. Oh iya. Wis calon bojone wis digawani endi-endi, Mas jak nonton wayang. Wah, ngono kuwi. Dadi calone wis dibelajari, belajar sing budaya ya, Dik. Dilalah Mas Paris iki ora seneng mangan daging. Dijak calon bojone mangan ya soto daging, gule, buangka kowe aku. Ya. Ayo Mas, bawa Mas. Heeh. Langgam kasengsem mengki sing ngaturake Bendik Sinta. Oke. Dibawani sik, yuk. Kang ndak tunggu Jumeduling wanci dalu. Wah. Sorot ingkang padang. Ya. Nanging datan hanyu lapi. Lungguhe ning kono tak kira melu grupe anu, grupe tak kira HR. Grup HR Audio. Bose. Iya. Lanjut dintekne, Mas. Heeh. Noraliya hamung kajaba Au. rembulan. Suarane apik kaya asulingan. Ayo. Sulingan kok asulingan. Yo langgame, heeh. Langgame Dik Sinta kasengsem. Ya yuk, heeh, monggo dadoske. Yuk. Wanci ratri aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging Karya besar Ki Bayu Aji. Gendrung nyawang tak pandeng nganti ilang, yen nganti ilang pikirku dadi nglambrang. Lamun mangkono kuning dadi abang, wanci jumedhul citramu mung lumayan, saya endah tinumbuhan lintang-lintang, nora jeleh kesengsem anggonku nyawang. Tak umpamake wong bagus ngagem nyangking, saya pantes lamun nganggo beskap kuning. Sapa wae mesti bakal pingin nyanding, yen ra kelakon ning ati dadi koming. Sejatine rembulan kang dak karepke, lamun daderi dalan nyang semake, ibarate mega kang pecah pamore, kesengsem nganti kendhat nyawang slirane. Oh. Wanci ratri aku tansah nganti-anti sorot kang padhang nanging tan nyulepi. Sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi koming sejatine rembulan kang dikarepke lamun dateri endalan nyang semake ibarate meka kang pacah pamore sengsem nganti kendhat nyawang slirane. Eh, matur sembah nuwun Dik Sinta. Eh. Iki sing memantau lumantar YouTube isih pira? Truk. Iki yen ora kleru yen manut HP ku 152. Wah. Isih do ndelok. Heeh. Iso berkahi melu tirakatan lek-lekan. Sing rung subscribe ndang subscribe. Lah iya. Subscribe YouTube Astabrata Media, heeh. Ben selalu mengikuti Mas. Ayo. Ana pemintasan-pemintasan ke depan ya Dik Bagong. Ah, ayo. Wah, luar biasa. Ki mau kasengsem karya besar pepundhene awake dhewe punden dalang Ki Bayu Aji. Ayo kang mijil saka Timasan Surakarta. Wah, luar biasa. Dadi etika-etika ngene iki perlu di wedarke. Maksude ayo no. Nek nembangke apa, ngunekke apa, ngumandangke apa, ki yen ngerti sapa sing nyiptake lebih baik disebutkan kanggo menghargai karya-karyane. Ngono, heeh. Contohnya Pepeling, Ki Anom Surata, Sri Uning, Ki Sukron Suwanda. Rengu Ki Wangsa Subagio Tulungagung. Oh ngono, ha iya. Jadi selama mengerti siapa penciptanya disebutkan. Ayo. Kanggo menghargai karya-karya besarnya. Ayo. Wah, luar biasa. Heeh. Mbak Sri Wahyuni. Ha. Nggih, Mas. Wilujeng enjing. Enjing. Ah. Enjing, Mas. Wah, wah. Katone dirimu sibuk terus iki. Sibuk, Mas. Persiapan HWD, Oh. latihan terus. Nah. Nggih, latihan terus kok, Mas. Wah, jan tenan. Statusnya bucin yang-yangan terus. Mboten no. Ah, iya. Melek, melek. Yogane turu barang melu. Iya. Yo. Nek hebat kok pacare Mas, kok Mas. Eh. Mbak Sri iki luar biasa yo pencipta lagu kok. Hebat kayak suarane luar biasa. Nembang, Pak. Aku pengen dirimu nembang jineman ya, jineman kandek ya. Nggih. Oke. Suarane ra ditelas mboten napa-napa, Mas. Ora apa-apa. Heeh. Koretan-koretan ritak ra masalah. Iya. Mat-matan. Yuk. Jineman kandek ya. Monggo Mbak Sri. Monggo. Weteng ati mung sirawang marak ati Dasar kewes kandes luwes sak solahe tunduk kembang mlati ngambar ambar wangi ngagem rimong plangi wimbo angaresepke ati pacake tindak Luar biasa. Heeh. Heeh. Semangat, heeh. Heeh, heeh. Yuk. Kaya macan luwe blerek sempal rembehane dadi lan pantese angandika arum gumabyaraka ton tejane teledek teledek sareh absah dadi ngujiwate kang pindha mustika saeba endahe ingkang gedhe sing ing lahir batine. Terima kasih kanca-kanca. Ah. Iya halah. Kompake rek. Heeh. Semangat kok sesuk prei ya. Heeh. Luar biasa. Dik Bagong, piye? Kok ngunekne jineman kandhek? Ndek ngi metu ning garap wayang ning ora metu. Dendet lak tung trung tung. Langsung ricik-ricik. Ora masalah. Oh. Aku sing aku no ora apa-apa wong duduk wayahku. Dalange sijine iki lho. Jarene nek pas mulih no, wah aku wis kadung nata tembung apike gandrungan e. Salahmu aku. Nah iya, Lah iki nyambut gawe iki yen parangkate kepenak, sound sisteme kepenak ki ora krasa. Ora krasa, heeh, waktu iki kaya lumerek cepet. Ah. Ning nek wis dilalah wayange ora penak, panggunge jebol, sound sisteme tak dadi tuang. Deng dadi ding. Ngono nyambut gawe sewengi rumasane kaya seminggu. Iya, heeh. Dik Niken masih ada, diaturi jumeneng. Disepoti yo. Heeh. Mangga, sembarang manut, yuk. Oke. Wilujeng enjing, selamat pagi, good morning Dik Niken Salindri. Selamat pagi Mas Dalang. Amin, amin. Kok iso amin ki lho orang aku nggak ndongakne sampean lho, Mas. Yo, aku ki nek wis isuk-isuk ki utek wis isine Gusti Allah tok. Alhamdulillah nek. Gubake elek ya. Ora apa-apa malah apik. Amin. Heeh. Panjang umur ya, Mas. Gimana? Panjang umur nggih. Loh, Amin. Ngono lho, Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Menika sing kagungan damel. Nggih, ngersake. Pak Sumarwah wau sing dereng katur nak tasih kathah. Wau sing Nggih. sampun dipinangkani nek mboten klentu langgam ali-ali. Nggih. Niki gubuk asmara podang kuning dereng. Monggo Dik Niken badhe milih ingkang pundi. Oh, nggih. Ah, Podang podang. kuning nggih. Oke. Oke, Yuk, langsung wae, Dik. Nggih. Langgam buka celuk. Ya. Iso aman ning omah wis ora kerasan keluyuran kang Goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miter anggon kok ngiteri. Nora krasa esok awan nganti wengi. Eman-eman yen nganti liya kanyayang. Kliang-kliang tak sawang miclok ning ngepang. Kekencangan taring kisaka kateman sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan. Elok kae tak suwun mbok aja ngeci podang kuning agawe pikir aku kok. Niliki anu niku lho, niliki bose ndak nakal engko ning kono. Sampean diajak Mas Arya tuku pancong ning ndi, Mbak? Sopo to? Ora, aku ora ning Solo kok. Lho kene ning Solo tuku pancong statuse. Ora. Oke, pancong ke ning ngarep kapalan to tukune. Heeh. Sing enak ki ora kono panconge. Ana nek sing Sing luwih pundi? enak. Sing luwih enak nek aku karo Arya ki biasane nek tuku pancong. Nggih. Kuwi ning Guri RRI. Nah. Guri RRI. Heeh, RRI Solo. Heeh. Wi panconge cong tenan. Yo nutuk kelakan yo. Bumi gonceng langit kelap-kelap katon. Lir kencang risang maweh gandrung. Ong sabarang katulu wukir moyak mayik. Risang bali wurlu maris agandrung. Om Gatot Kaca kang prapta inggih Paman Janaka. Piye kabar kawusanane? Kowe ndak utus dinuta marang ing pertapan Cemara Gading saperlu ngebun-ngebun isukan jejawah. Sore ngelamar sekaring pratapan Dewi Jayeng Resmi putrane Begawan Jayeng Sabda kang tansah gumana musik ana ing telenging ati ning panengah Pandha Dananjaya. Kepiye kabar kawusanane kulup? Ngaturi wuninga Paman Janaka, iya piye cah bagus? Kula sampun sowan wonten ing pertapan Cemara Gading. Kepara ingkang badhe ngayonaken Endang Jayeng Resmi mboten ngemungaken kula. Lah banjur sapa wae Kang Rayi Antasena anglamaraken dhateng kagem putra paduka inggih menika Bambang Wisanggeni. Bapa Pandhita Durna anglamaraken kagem putra Nalendra ing Ngastina. Nuwun inggih Raden Anom Lesmana Mandra Kumara lawan Kakang ing Trajutrisna Kakang Boma Narakasura nuwun inggih Kakang Setija inggih badhe ngayonaken Endang Jayeng Resmi. Pungkasaning rembug Endang Jayeng Resmi ngadani giri sayembara wonten syarat kang sarta sarananipun mbok menawi badhe anggarwa Endang Jayeng Resmi. Gatotkaca kula wonten dawuh paman. Mara diage syarat saranane duduhna marang pamanmu Janaka enggal tak upadine. Paman kaya piye cah bagus? Inggih enjing inggih sonten. Paman Janaka kasembadan ingkang jinangka badhe njatukrama Dewi Jayeng Resmi sekaring pertapan Cemara Gading menawi saged mujuti inggih menika wujudipun cupu manik gambar bumi. Minggar mingkuring ukara akarana karanan maradi siwi akarana karanan maradi siwi ing punika Kakang Banowati ingkang kepareng marak wonten ing ngarasanipun Dananjaya. Iya Janaka. Wonten wigatos menapa? Kosek to kowe kok ana ing tengahing dalan kene? Apa wigatine kowe arep menyang ngendi, Dimas? Kakang Mbok, kula badhe nyuwun pangestu dhateng jengandika Kakang Mbok. Lho, kok njaluk pangestu menang Banowati? Mboten gantalan dangu malih kula badhe kirim ulem teng jenengan. Lho lho. Ulem apa? Kula badhe jatukrama malih. Karo sapa? Kalian putranipun Begawan Jayeng Sabda ing pertapan Cemara Gading inggih ingkang awewangi Endang Jayeng Resmi. Kepara tekaku ngadhep nganing Dimas Janaka, aku mung njaluk senjata pitulungan marang jeneng sira Yayi. Babakan menapa Kakang Mbok? Dimas, aku tinangisan kelawan putraku Lesmana Mandra Kumara njaluk rabi. Sing dirabi ya sing kok karepake ya kuwi Endang Jayeng Resmi. Ngalaho ya Dimas, ngalaho. Bantunen laku. Rabekna Lesmana Mandra Kumara kelawan si Endang Jayeng Resmi. Bojomu ki wis akeh, bojomu ki wis pirang-pirang, kowe ora usah ndadak arep rabi meneh. Kowe njaluk apa tak turuti. Apa ora eling nglakon jaman kepungkur bondoku sing paling larang mbok rebut. Bondomu sing bondoku sing paling larang ning donya ki sing ngrenggut kowe. Sing ngepek kowe. Ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih perawan. Tulungana ya Dimas, mbok menawa kowe bisa nyembadani pamothake Lesmana Mandra Kumara apa wae sing mbok jaluk bakal tak pinangkani Dimas. Lesmana Mandra Kumara ingkang rabinipun kelawan Endang Jayeng resmi kula ingkang tanggung jawab. Matur nuwun Dimas. Piye ta iki piye iki piye? Jare satria iki berbudi bawa leksana. Anak sampeyan Bambang Wisanggeni niku tesih jaka dereng palakrama. Mbok sampeyan ki ngalah kalian Kang Putra to, Gus. Kok malah ngeboti wong liya tinimbang ngeboti anake dhewe? Kowe Semar Punakawan roh apa? Sing penting Semar Badranaya wis ngandani, sing penting aku wis nuturi. Ewadene tetep ngeyel, tetep mrangkel. Ing tembe mburine yen ana apa-apa Semar ora tanggung jawab. Tak balik ning Karang Kademel tak mulih. Aku ki meng macak sewengi nggur metu iki tok. Wis tanggungen dhewe perkarane. Merahina semubang Iwang Aruna kadinetrane nganggo rapuh ong sabdaning kukila ringgane goro saketer ginitunganing kung lir wuwu sing pinipanca ing madeg kayangan Eka Pratala Raden Antarja ngadhep Bathara Eka Warna. Yata larata saking godha sakura kula yen atane mutusa sang sri ing lho iki ndak sawang katone si Antarja ingkang prapta ana ing kayangan Eka Pratala ngadhep marang panjenenganing Sun Bathara Eka Warna. Ndhuwur inggih Pukulun. Apa perlune he Antarja? Eyang Pukulun, kula badhe ngampil wujudipun cupu manik gambar bumi ingkang minangka paduka ingkang nyepeng kinarya serah-serahan manten Srah-srahan rabinipun Kang Rayi pun wisanggeni kalian putri saking Cemara Gading ingkang sesilih Endang Jayeng Resmi. Kowe bakal nyilih cupu manik gambar bumi lakar kados mekaten Eyang Bukulun. Ya ya Antarja yen kowe bakal nyilih wujude cupu manik gambar bumi bakal ingsun silihi. Merga apa? Dasarku nyilihi marang si Antarja amarga sejatine cupu manik gambar bumi kuwi dudu duweke sapa-sapa kejaba mung duweke simbahmu dhewe Bathara Hanantaboga. Yen putune bakal nyilih tartamtu bakal tak silihi tampanen cupu manik gambar bumi iki Antarja. Aturaken sembah nuwun Eyang Pukulun sampun minangkani pamotahipun Kang Rayi Bambang Wisanggeni. Iya ya padha-padha Antarja. Kalilan kula nyuwun pamit tambahing pangestu. Badhe ngombyongi temantenipun pun Bambang Wisanggeni kalian Endang Jayeng Resmi. Iya ya muga-muga kasembatan kang jinangka ya Antarja. Nuwun inggih ngestakaken dawuh Eyang Pukulun. Weh, ladalah iki ndak sawang putuku bocah bagus Nalendra Traju Trisna Boma Narakasura. Lho niki Hyang Bukulun, tekamu rene ana pariga gawe apa he Boma Narakasura? Kula badhe ngampil wujudipun cupu manik gambar bumi. Minangka syarat sarana anggen kula badhe palakrama kalian Endang Jayeng Resmi saking pertapan Cemara Gading. Weladalah kujurane. Kowe kedhisikan karo Antarja. Antarja wis nyilih dhisik marang panjenengan ingsun arep kanggo syarat sarana. Rabine si Wisanggeni. Weladalah Antarja aja mlayu. Antarja parat kowe. Antarja manik. Aretane satriya linuwe kang maradi mring kautaman. Kowe maling kowe. Kowe maling. Karepmu piye Kakang Boma Narakasura? Balekke wujude cupu manik gambar bumi tak jaluk. Sing dadi manten Endang lawan Endang Jayeng Resmi kudu panjenengan ingsun. Aku mbok arani maling kowe aja murang tata. Cupu manik gambar bumi iki sing sejatine sing duwe iki mbahku Bathara Antaboga. Ning dititipake kelawan eyangmu ya kuwi Bathara Ekawarna. Mbuh ora arep. Cupu manik gambar bumi tetep tak jaluk. Ndak wenehke Kakang Boma Narakasura bareng pecahing dada ngecak pirang dina ladene kowe. Adalah putuku Putuku diajar di Polo Gantang karo si Antarja. Aku kang dadi mbae ora mung meneng wae. Aku ora bakal negake putuku Boma Narakasura e Antarja. Cupu manik gambar bumi balekno. Weh, lah dalah. Layak. Wiwit sore mripatku kaya dipulut. Putuku Antarja arep rabi diganggu Boma Narakasura. Lah kok mbae kae Eka Warna melu-melu kamangka sejatine cupu manik gambar bumi iki sing duwe panjenengan ingsun Bathara Antaboga. Nom musuhe nom, tuwa musuhe tuwa. He, Eka Warna aja ngaru-ngaru wus. Tuwa musuhe tuwa adepana Bathara Antaboga. He, Eka Warna. Ayo, kowe aja melu-melu. Kareben Siwi Sanggeni sing rabi, ora usah mbok jaluk cupu manik gambar bumi iki duweke Bathara Antaboga. Aku tetep ngewangi putuku Boma Narakasura nganti kukuting jagat. Antarja bakal tak pateni. Putune musuh putu mbae musuh padha mbae. Pragincong, pragincong, pak pak pong, pak pak pong tinegor wong. Piye kae? Eger do gelut. Boma Antarja, Eka Warna Antaboga, manik. Hei, hei, mandek. Mandek. Aja padha tukaran. Wis kinodrating jagat pinurba ing dewa yen si Jayeng Resmi kuwi dadi jodhone Siwi Sanggeni. Kowe barang Eka Warna karo Boma Narakasura aja mencak-mencak. Arep njaluk baline cupu manik gambar bumi. Saiki tak tekoni karo kowe Eka Warna karo Boma. Wonten dawuh Pukulun, wonten dawuh Pukulun. Yen pancen kowe menteng kelek pengen ngrabeke Boma Narakasura karo Jayeng Resmi saiki tak takoni. Sejatine sing duwe cupu manik gambar bumi iki sapa? Ayo mulih Boma. Antarja kowe tak katone krungu kabar aku. Kowe wis mondhong wujude cupu manik gambar bumi. Nuwun inggih paman. Wulungno aku. Aku wae sing ngrabekke si Wisanggeni kelawan si Jayeng Resmi, aku Sudarmane, aku bapake. Wulungna cupu manik gambar bumi tak rabekke dhewe si Wisanggeni kelawan si Jayeng Resmi. Monggo kula aturi nampi, Paman. Njenengan niku pripun? Pripun-pripun piye to, Truk? Kok sampean wulungke teng Ndara Janaka? Lah kuwi bapake Wisanggeni sing luwih wenang ngrabekke si Wisanggeni karo Jayeng Resmi. Iya nek ngrabekne anake nek ora. Loh kowe kok kandha kaya mengkono nganggo dasar apa, nganggo wewaton apa? Ndara Janaka niku disambati Dewi Banowati pengen ngrabekke si Lesmana Mandra Kumara. Cupu manik gambar bumi digawa Janaka, digawa Ndara Janaka badhe ngrabekke putrane Prabu Duryudana. Aduh mati aku. Ah! Bambang Wisanggeni, piye Kakang? Aku njaluk pangapura sing gedhe. Cupu manik gambar bumi sing wis ndak entuk saka kayangane Eka Pratala di jaluk wani karo Paman Janaka. Ning katone ramamu ora sarujuk kuwi gandeng si Jayeng Resmi mergo bakal kanggo srasran manten. Si Lesmana Mandra Kumara bapakmu katone luwih ngeboti wong Ngastina. Aja sumelang, sing penting tugase Kakang Antarja wis rampung njaluk cupu manik gambar bumi ana ing kayangan Eka Pratala babakan digawa bapakku Kanjeng Rama Janaka karben Wisanggeni sing murba kang sarta wasesa. Wisanggeni, iya Rama. Iki kok derajak-derajak aku arep ngrabekke si Lesmana Mandra Kumara kelawan si Endang Jayeng Resmi. Kamangka ana syarate lho, Ma. Kamangka ana syarate lho, Ma. Syarate ya kuwi cupu manik gambar bumi apa wis panjenengan entukke, ha? Wujude cupu manik gambar bumi saka kayangane Eka Pratala wis ndak regem Wisanggeni. Coba njajal, yen wis pancen bener-bener Rama regem, aku kepengin weruh endi wujude cupu manik gambar bumi. Piye? Ora ana. Mau ki wis ndak gawa ki. Mosok jiglok ning dalan. Iki ta wujude cupu manik gambar bumi. Lah kok wis mbok gawa. Kowe maling Wisanggeni. Mara gage balekno cupu manik gambar bumi marang ramamu. Ora iso. Nek pancen iso ayo rebuten. Yen pancen Wisanggeni kleru, kasil mbok rebut. Ning yen pancen Wisanggeni ana ing dalaning bebener bakal ora bisa mbok rebut. Yen pancen si Jayeng Resmi iki jodhone Wisanggeni ora kurang dalan, kurang ajar tak rebut cupu manik gambar bumi. Gundala Ragaku mancep ana ing lemah. Aku tulungana Wisanggeni. Tekan kene kudune Rama Janaka bisa nyimpulake sing bener sapa, sing luput sapa. Samu barang iki ngunduh wohing pakarti ngono. Janaka, kula wonten dawuh Koko Prabu. Kowe ngrumangsani luput apa ora? Anakmu ki isih Jaka wis wancine rabi, rabekno, aja malah ngeboti wong liya. Nuwun inggih kula nyuwun lumuntur ing samudra pangaksami. Ngono kuwi lho, iki angger petuk Banowati mlinger kiblatmu kok. Angger Banowati wis ning ngarepmu karo anu kembene rada kendho, katoke ngapret. Iki wis kuwur sing dadi pikiranmu. Kowe iki satriya aja nganti kelangan kiblat ing kautaman. Topomu banter, ngibadahmu kenceng kok. Kowe kok terpengaruh karo mandul-manduling payudara? Sumilaking wentis kang putih, Piye? Kula nyuwun ngapunten. Kula nyuwun tobat. Tobat tenan apa ora? Mau ge STMJ, salat terus maksiat jalan. Kula sampun tobat. Yen tobat tak usadane seksenono keh anakmu arep rabi, mosok bapake ndak teko. Ayo nyekseni. Nuwun inggih, Koko Prabu. Ayo Janaka. Sampun kinudrating jagat pinurba ing dawa pinesti ing widi. Mugi-mugi bebrayane anakku si Jayeng Resmi kelawan Wisanggeni sakinah mawadah warohmah kaya dene Kang Mas kula, Kang Mas Anjar kelawian Mbak Yu Puji. Mugi tansah atut runtut reruntungan pinaringan momongan satemah saged dados keluarga. Netepi tembung baiti janati rumahku surgaku. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan, selamat sing ditanggapke wayang.